utawa maseh wong tuwek ya wong tuwa barang salah karo wong liya tangga teparo. Nomor 4 salah karo awakmu dhewe. Ngene sukeh salah ya sukeh istighfar niku wae. Lah ngono kuwi kadang awake dhewe ora ditegur langsung karo Gusti Allah. Uripmu biasa-biasa mawon. Wis ibarat ora tau salat, ora tau ngaji, uripe ya biasa nyaman, rezekine lancar, uripe sehat walafiat, keluargane tentrem ayem, ora ana ujian. Niku termasuk satu kebodohan. Makanya dia terlena. Wong aku ngene ku wis pas. Sehingga dengan kesalahannya tidak menyadari nek kuwi salah. Lah saniki salah awake dhewe adab sing elek niku teng Gusti Allah kaya napa? Kal itiradi alaihi wa taati tadbiri ma'ah. Salah awake dhewe mek pangeran niku siji iktirad alaih. Iktirad niku napa? Mlengos sangka dawuhe Gusti Allah. Ya wis kon salat ga balelo ya to. Kon poso jarine rekoso. Kon zakat jarine bondo-bondo dhewe kon dadak weweh wong. Iya. Wis pokoke ngono kuwi. Bangkang dawuhe Gusti Allah. Niku wa taati tabir ma'ahu. Nomor 2 niku melok ngatur urusane Gusti Allah niku ya elek. Dadi melok ngatur urusane Gusti Allah SWT niku ngeten Pak nggih. Dadi ngeten nggih. Sampeyan niku agama ini jane tanpa sampeyan jalan ora? Jalan. Guayane kowe niki nek ora nek aku napa jalan. Agama ini nek ora nek aku sing pertama ning kene ngono lho. Nggih. Ngoten niku. Dadi kula niku ngeten Pak. Wingi niku pas Idul Adha, malam Idul Adha niku enten pepiling saking pangeran niku ngenten nggih. Dadi kowe aja rumangsa bangga kanthi jasamu maring masyarakat utawa maring agama. Kuwi ndadekne laraning sisih tengenmu. Jadi ya nek secara lahiriah tengen niku lak apik. Pembawa kebaikan. Kenapa kok ibaratnya tengen niku lara terus? Ya mergane ngene niku wau karena merasa bahwasanya dia berjasa atau menjadi pahlawan. Jadi sampean nek keluarga sing rumangsa nek ora nek aku ra jalan niku ya mesti kowe menderita sing kadang niku sing lara niku bagian awakmu sing sisih tengen. Dan ya nek pengin mari ya niku wau arep berjasa ya wis ben rasah digagas. Kuwi kon latihan ikhlas. Wangel. Wangel. Lah niku tengere dadi kula wingi asal ngoten niku ya nek pengin sehat sisih tengenmu ya kowe ora usah rumangsa kowe bangga kanthi jasa-jasamu sing wis mbok lakoni. Wis meneng ae. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi niku. Dadi aja rumangsa aja sampean rumangsa aweh aturan dhateng Gusti Allah. Termasuk sampean ngeten nggih, ndonga kokeyang utawa ibarate ndonga kokeyang, dikte pangeran. Niki ya termasuk ngatur, ngeten Gusti. Lah ya ra. Lah iya to biasane kowe lak ngoten, kedahe ngeten Gusti. Ya nek ndonga iki biasa-biasa mawon nggih, Rabbana atina fid dunya hasanah. Lha sampean niku untuk nganu dikte Gusti Allah ngasih sing detail ngeten lho Gusti. Masih sing cilik-cilik ngoten mbok omongke. Lah delalae sampean niku bodho rapati iso ndonga alhamdulillah. Akhire grepun pasrah Gusti monggo penyarah gitu. Wong Jawa wis wae juruse pasrah ngalah ngoten itu. Wis elok niku. Dadi kadang kula niku ya iri karo wong bodho. Tenan wong bodho cuk elok. Dadi hubungane karo Gusti Allah niku suwante. Karang dhek niku ora iso ndonga dawawi ngoten niku to, menghaturkan daripada hajatnya tiri-tiri pun Gusti, sing penting hubunge nggih kula niku ngertose jenengan niku Rahman Rahim ngoten nggih. Sing penting sae mawon nggih, pun. Iya berak sampeyan. Ndak aku tak tekoki sampean mau bar salat nang ndonga sing suwe-suwe mbok omongke apa dijak. Wong lafat Arab ya ora ndulo. Wong Jawa ngoten iki sampean yo blekak-blek. Kowe sisan pun Gusti bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan Al-Fatihah. Boleh iki pun jos. Dimana kadang bodoh niku luwih apik timbang sing pinter.
Gitu. Lah sing pinter niku kadang dikte pangeran kok ngasih tuwiri-tiri dawa permohonane. Ya gitu. Nah, ngene iku ya padha wae, aku ya kelingang tembok omongke. Gusti Allah ngono piye? Wingi ngono nek, iki ya ngono nek. Apalan sisan. Ketok engko nek enek wong akeh ketok gayane rada nangis. Lho caption ae. Ya wis sampe lek dene donga ngoten niku nggih, ati-ati nggih. Wong niku keton nangis niku nek pas jamaah bareng. Giliran nek dhewe ta iso nangis tenan ora? Ora. Ndongane sithik plencing ngoten. Berarti ndongane to nangis ya Allah. Wis wonge gak ora. Ya oke nek ngarep nganggo gayane nangis ngoten niku. Ah sia aja ngono kuwi nggih niku mung ngatur pangeran. Iya. Piye to, Jan? Oke tak ya bener ya Jan ya. Ya bener kata ya umum biasa ngono wae. Padahal niku ya alhamdulillah istighfar. Wa tadarruru bi ahkamihi al-mu'limati lahu. Terus ngrumangsa dhek niku aweh bahaya dengan hukume Gusti Allah sing nglarake marang dirine. Dadi masuk niku adabmu sing elek karo pangeran niku hukume Gusti Allah sing ngabot niku rumasane bahayani awakmu. Jadi umpama sampean niku ketatrapan napa hukum saking pangeran nggih. Niki kaya dene niku kemaris. Dadi wa usa fi auladikum lidzakari mislu hadil unsayain. Terus Gusti Allah wasiat nek kowe duwe anak niku nek jatah warisane niku nek anak lanang kuwi loro, nek anak wedok niku siji. Loro siji, momo telung keblek sing lanang rong keblek sing wedok sak keblek. Delale sampean lanang terus mati ngono. Lah nek sing wedok ya pomo wong wedok saiki ya kemayu, dikeki siji ngono. Trima ora? Wong anake gur loro lanang wedok iku ora adil Bapak Ki. Wong padha-padha anake kudune ya etuk karo tengahe dhewe. Sampeyan siap ora ngono jan. Kadang ora siap, Pak. Akhire wong anggur ibu-ibu ngoten niku sampe tak omongke ngoten niku, "Oh, piye ustaze kok kaya ngene." Iya, aku jadi bingung aku ora ustaz ora apa-apa aku ngoten niku. Lah piye le jarane teko hukume ya ngono kuwi. Lho aturan kok ngono piye to? Tat ngoten niku. Lah sampean iki gelem diatur apa ora to jenenge. Mulane ibu-ibu ngoten diatur pengirane wangel ra ukur ya to. Lha terima apa ora saiki ya? Jarene emansipasi wanita, kesetaraan gender. Ya kudune padha-padhane sapa nek adile Gusti Allah ya ngono kuwi wong lanang kuwi tok loro, wedok siji. Niku adil pengiran. Lah rahasiane apa ya wis wong lanang lah nggawa wong wedok kudune ngono. Wong wedok melu, kecuali sampean sing melu wong wedok. Ojo bander-bander. Aja kecil hati lho ya. Ya maksudnya sampean wong wedok ning gawane akeh ngono lho. Kecuali gur modal dengkul. Lah ya mulane nilit dakare mislu kadilun saya iki ngoten niku wong lanang iki nek nyanggono wedok gen ora modal dengkul, gawane rada akeh wong arep nggawa kok. Kan wong ari jaluk wamuna lani. Wong lanang iki kudune sing nafakoi. Nafakoi kudune sangun ya luwih oke ya. 50. Ya wis kareng. Ngoten. Niku dadi sing nomor 3 niku nek hukume pangeran niku sing ngabot niku kowe aja rumangsa mbayani awakmu. Niku termasuk nek kowe iki hukumene aku ora rasa ngerti. Terus ora mbok kaji kowe gak mau tahu karena itu merasa berat di dalam jiwa Anda. Mulane Gusti Allah tok nyek ngeten nggih. Dadi au kasayibi minasamai dulumatu waratu wa barat yasaluna asabiam fi adahini munasawa iki hadarol maut. Dadi wong-wong niku sing yambake ning sifat munafik niku nek ngrungokke ayate Gusti Allah sing kirane bahayane dhek niku sumpet kuping. Kaya-kaya ngrungokke bledhek saka langit. Ya. Engko nek ibarate faida napa adlama faida dan ngene. Nah nalikanipun niku sumlorote enek padange dhek mlaku. Faida adlama niku narikanipun peteng dhek mandang.
Ngoten nggih. Lah niku jenenge wong munafik. Dadi Quran niku dijikuk sing penak-penak tok. Nek ketoke memberi cahaya terang, prospek bagi dia digunakake. Nek sing abot tinggal sumpet kuping. Niku sunah. Iki niku ayat awal nggih Al-Baqarah awal. Jenenge kudu paham. Terus niku termasuk muklimatu fi nafsi au ghairihi. Wa tasrihu lisani bisakwa ila khalqi. Eleke adape awake dhewe maring Gusti Allah napa? Awake dhewe biasa ngaturke utawa wadul maring makhluk. Sampeyan menderita apa dan sebagainya niku sambate karo makhluk, ora sambat mek pengira. Dise swara-wara itu ning kiwa tengene. Au ma'al masyayikh. Terus sakniki adab sing elek ambek guru. Adab elek ambek guru niku kados napa? Kal itiradi alain kaya dene ki ambekipun ngangasi dumateng guru. Wa adamil qabul isyaratihim, ora nglakoni napa sing diisyaratne utawa didhawuhne maring guru utawa ustaz. Bima isyara Nabi alaihi faqat qalu ukukul ustadat ustadina la taubatalah. Bahkan sampai para ulama niku ngendikane pun ngeten. Wong niku nek mbangkang utawa durhaka dumateng para guru utawa maring wong sepuh niku ora ana tobat kanggo dheweke. Oh ngati-ati nggih. Wa qalu aidon mangkola li ustadihi lima fa inau la yaflah. Sapa wonge ngomong karo ustate, piye pun tak ngene. Biasane ngoten niki, nyepelekke ngoten niki nek. Nah niku, dadi nyepelekne maka tidak ada keberuntungan baginya. Nah iki ngati-ati para santri-santri yang pesantren ngoten niku. Dadi ustate niku kadang sampeyan ngoten niku dicoba karo ustaz sing luwih bodho. Jadi bahaya-bahayane wong niku ujian terbesar bagi santri itu adalah ketika didatangkan ustadz yang tidak lebih hebat, tidak lebih pintar daripada dia. Niku ujian sing paling gede nek santri. Nek ustadze luwih pinter, ora ujian niku, genah nerangke iso dheke tunduk. Lah nek ustadze niku kadang luwih bodho, luluse dhisik ustadze ya mesti ustadz lulus dhisik to. Lah niku ditekane kudu ngajar dheke. Iku ujian sing paling abot, Pak. Kenapa kok berat? Siji. Wong niku nek pinter niku trimo gak diajar sing luwih bodho. Ya. Apakah sing bodho niku mesti dhek niku tidak ada keistimewaan? Tetep enek. Lah niku kadang ora trimo. Lah potensine santri niku nek ibarat enek ustad niku bodho, ustade ditunggu nerangke, digoleki kelemahane engko nek ibarate salah niku dibalak. Coba bayangkan sampean dadi murid pinter mbalak ustad. Terus sampean balak ustaz utawa mengargumeni karo ustaz niku krungu karo santri liya. Lah yo ngetokke bodhone dhek ya to. Merendahkan martabate ustaz. Dosa ora? Wong ngono iki sing jenenge ilmune. Mulane wong pinter ilmune ra barokah gara-gara ngono ku. Ujiane karo santri sing pinter iki apa nalikane ditekane ustaz sing bodho. Nek sampean pinter tenan ya pinter tenan, pinter zahir batin. Ustadzmu bodoh, sampean tahan. Walaupun dia salah dalam sisi menerangkan, wis meneng terimo. Pasti ada istimewanya. Piye-piye dhek luwih senior timbang aku kudu takdik. Nggih. Niku dadi santri sama anak-anakmu omong ngono le kowe engko nek ujian ning pesantren kuwi paling gedhe apa? Nek kowe ditekani itu ustadz sing luwih bodoh, mergane hatimu bergejolak, terima apa ora iso terima tenanan, jos kowe lulus. Nek kowe ora terima, bahkan merendahkan martabat dhek mbok balaki eneng jero kelas, moko merendahkan martabatnya, mesti tenono ilmu ora bakal barokah. Dong nggih. Ya niku. Niku ilmu perpesantrenan ngoten niku. Ini jenenge ukukul masyayikh, dadi durhaka karo para guru. Sumaira itaratu alai biqalbi faqat naqada ahdu sohbati. Ngoten nggih. Wa qala Qusairi, Imam Qusairi ngendika, man sahiba syekhon minasuyuhi summa atarada alai biqalbi faqat naqasa ahdu sohbati.
sapa wonge sing suhbah maring para guru lan piyambakipun mlengos utawa ngangasi wonten atine tok. Wonten atine tok. Sungguh dia memutuskan atau membatalkan daripada janji suhbah. Misalnya kowe ngene, sowan mek guru, kowe dhewe kiai. Terus ning atimu, kuwi ora ning atimu tok. Ning atimu. Sedawe kiai ora relevan blas. Gitu. Ya, nek gur ngono kae aku ya. Gayane ngono. Lah kadang kan perintah kiai niku sepele. Kiai niku kadang nek ndawuh sepele. Terus kiai niku kadang nek ngomong ngoten niku biasa. Kiai wis nang wis madheng urung ngoten niku. Iku ngoten niku. Dadi ngapreseo ngerokok ngopi ngoten niku. Kiai kok omongane ra penting blas. Lah kiai niku ngomong ra penting niku justru itu penting, Pak. Saiki ngenten nggih, nek kiai ketemu kiai utawa ketemu santri ngomong niku sing penting. Engko adu argumen kok suwe-suwe. Iya apa ora? Unggul-unggulan dalil. Dadine apik apa elek? Elek. Mulane anggur madang urung nang, madang ayo madang ngerokok ngopi ngoten iki. Masalah sing diurus mangan yo mangan ngoten iki. Lah dadi ibaratipun madang mangan ngopi ngerokok ngoten niku apa memalingkan dari ngomongan sing penting. Sing penting niku wau ujung-ujunge malah adu argumen unggul-unggulan ilmu kuwi ya dosa. Nggih, dadi kula niku kiai niku adate sanggare Surapati yang ngomong sing madang lah, monggo diawiti. Ngoten niku tok, ora kok kiai ngomong. Lah sampean niku mbok malah kiai niku mbok bujuk. Nggih, niku kula badhe tanglet. Kula niku gadah masalah kali tangga kula, malah mbok jak ngrasani. Ayo to, mbok jak monis tanggamu kiai mesti pun kok madang mriku didadekake ngoten niku. Wegah mesti tetepan niku nek kiai sing alim. Misale sampe rapati alim piye? Ku tanggamu piye? Wis kacau ngoten iki. Wis ngoten iki. Angel kok kiai niku angel. Nggih. Wain bagia dadi sampeyan nek karo masih niku napa ning atimu iku aja ngasi utawa apa itu berpaling. Niku termasuk daripada adab sing elek karo guru karo kiai. Wa wajib kali taubat, terus wajib tobat. Nek batin jarene kiai, jebule yo ngarit no. Ana kiai iku yo dosa ngono. Lah saya kiai ora ngarit yo ngopo wong dhek yo duwe sapi, duwe kebo yo. Gayane kuwi. Margane ora ndek kantor ngono lho, Pak. Ya, ngoten niku soalnya sampean paham ngoten niku bagus nggih. Wa wajib tobat. Wa in baqiya min ahli suluk qasidun lam yasil ila maksudihi. Nek sampean niku termasuk wong suluk enek nggon tarekot niku ngasih batin elek karo kiaimu, kowe sulukmu ora bakal tekan. Nggih. Kowe ora teko makom sing ibarate kowe engko teko makom sing makrifat hakikat ora tekan. Nek kowe suluk gitu. Ngasih enek prasangka buruk utawa ngangasi karo mursyid, karo guru. Wis iki jen iki tingkatane suluk Pak nggih. Nggih. Fal ya'lam an mujibata hijabihi. Ana mujibah hijabihi iktiradun dhamiri qalbihi. Maka ketahuilah bahwasanya yang mewajibkan hijab dalam diri kita itu adalah sifat melengosmu utawa ngangasimu ana ing jeroning ati. Dadi kowe mbangkang sithik karo guru kiai ustaz mursyid utawa pengiran ya gurene ati. Kowe barang ngoten niku, sifat ngoten niku, perasaan ngoten niku wis ndadekne hijab antarane sampean mek pengiran. Wis dadi hijab antarane sampean karo guru. Singkas. Fa inna suyukha bimanzilati safra'i lil muridin. Karena ibaratnya guru itu mursyid, syekh, ustaz, kiai niku ibaratnya cahaya bagi seorang murid. Saniki ngeten, wa ma ba'dinasi bil iktiradi alaihim kama waqalil junaid anahu ra'a faqiron yas'alu faqala fi nafsihi law amala hada amalan yasunu bihi nafsahu lakana ajmal.
termasuk sing adabi elek awake dhewe karo manungsa. Iki sing jan sampean ikhlas sampean karo piwotengen. Niku sampean niku ngangasi apa sing dadi takdire wong liya. Contone ngeten, Imam Junaid nggih. Imam Junaid niku jenenge Abul Qasim nggih. Abul Qasim niku Imam Junaid niku Abul Qasim Al-Junaidi. Abul Qasim Al-Junaidi nggih jenenge Junaid, dhek niku duwe anak jenenge Qasim. Nune Abul Qasim Al-Junaidi. Niku nate piyambakipun niku ngeten. Ningali wong fakir. Wong fakir njiluk-njiluk. Wis kasarane sampean ngerti pengamen. Pengamen utawa wong mis. Terus dhek niku awake ya gagah. Ya cecah nom asaran ngoten niku. Sampeyan duwe perasaan ngene. Cah kok njilak-njiluk. Ngono kuwi pomo gelem nyambut gawe ngono lho ya luwih apik ngoten niku. Sae ngoten niku. Sampeyan ya ngono kita. Ya jajal ning pasar lek ngene cah nom iki jembeger ngono kok njilak. Njiluk ngono gelem nyambut gawe bangun-bangunan lek ya luwih apik. Biasa awake dhewe ngoten niku. Napa niku meniti daripada perbuatan orang lain. Ngoreksi apa sing dadi perbuatane wong liya. Mulanipun hikam niku nek ngatur ngeten nggih, arih nafsaka antakbir fama koma bi wa qala taqub bi nafsa. Wis kowe iki rasa ngatur urusane wong liya, apa yang dilakukan orang lain, yang diterapkan oleh Allah pada orang lain ora usah mbok dadekke urusanmu, ora usah melok ngatur. Aku sampe lek bisa Allah masyarakat kene jane umpama sing kae iki do milih kae ngene ngono ya dadine kaya apik. Gitu. Sampeyan niku opinine ngoten niku. Dadi nalikanipun ngoten niku Imam Junaid niku gur batin ngoten niku. Sao lundang-landung genjilak-jiluk. Pomo nyambut gawe luwih apik. Niku terus di malam hari niku dhek niku wirite niku ora iso tenanan. Ngibadahe niku teng biasane tahajud ra iso tahajud. Biasane wiritan niku iso suwe, iso usul, iso cedhak mek pangeran niku ampang. Gara-gara ngilikke ngoten niku mau. Nah terus nalikanipun bengi dhek niku tilem. Niku dhek ngimpi. Ngimpi ditekani jamaah akeh nggawa cah nom niku wau. Cah sing dirasani niku wau nek sing jiluk-jiluk niku wau. Niku diajukan, Imam Junaid nyo bocah iki nyo panganen napa daginge nyo panganen daginge. Wah nalikane ngoten dhek tangi niku terus golek bocah niku wae. Mergane napa niku termasuk ngibah. Dadi sampean niku gur batin ya Pak, batin urusane wong liya. Terus kowe sosok duwe pendapat, nek umpama ngene ngono kan ya urip ora blangsat ngene ta. Kan kuwi lak karepmu. Wong sing nglakoni ora iso takdire pangeran ngono kok kowe ngatur. Iku termasuk ngibah. Ngibah niku dene mangan daginge sedulure dhewe. Niku gur batin, Pak. Niku ibadahe ngasih ora ayem wiridan sing biasa dilakoni ra iso. Dan mulane awake dhewe ngopo kadang niku salat ora nek ruhiyate, poso ora nek ruhiyate, ibadah niku ora nek kenikmatan. Ijik biasa awake dhewe niku cok ngatur karo uripe wong. Ya lha kowe wis keben sing njaluk ya gek njaluk, sing kerja ya gek kerja, sing ekonomine niku mapan ya gek mapan, sing ekonomine dene iki blangsat iki blangsat wis ngono kuwi kabeh ditahe pangeran. Iso Pak ngono iki sampean. Mulane terus biasane wong tasawuf niku akeh menenge, ora pati akeh napa gunemane, menghindari banyak napa kalangan manusia sing engko memicu dhek niku ngrasani wong liya. Dadi ngoten niku termasuk batin mawon nggih niku termasuk elek adabe. Lha mulane jarimu kowe kadang menapa beropini ngono kuwi ku nyambut gawe ngono lha apik. Iku kuwi pemikiranmu to. Kita lah apik usul karo dheke nek ngene iki apik. Kelihatannya itu baik padahal niku sebenarnya salah. Mulane awake dhewe kudu akeh istighfar ngene ku kadang perbuatan yang kita rasa baik itu pun salah. Pemikirannya sampean sing ketok iku apik. Seolah tapi padahal jane asline menghakimi orang lain. Nah niku elek adabe. Yang wong liya. Wis padha tanggo teparumu biasa mbok rasani ngono ku ya to. Ini sembuh. Ngoten. Terus sing nomor terakhir niku lha terus niki ceritane napa Abul Qasim niku terus golek isah niku wau njeluk sepuro salam karo bocah niku wau
Cah niku ndelalen niku jebule napa? Ya napa niku? Istilah niku ndek kebatinan. Monggo Mbah jenengan baleni melih untuk ngrasani ngono gitu. Iso ngomong ngono ya. Plehne ora. Mboten kula ngapunten nggih. Yes, Gusti Allah nyepura jenengan. Jebule sing ngrasani cah njaluk-njaluk niku ya wali. Ada kacau ora ene ngono. Lah kowe kok ora ngerti ya kadang sing ngemis enek ping dalan sing enek sampah jebule waline pangeran kowe guru wong wae. Pak arene sampah niku wis dosa. Dadi mulane wis Pak nggih kiwa tengen niku kados napa sing saiki salah sing saiki blangsat sing napa sampeyan niku serasah napa melok ngatur pun niku kabeh ditahe pangeran. Ya kita umpama kasarane apa nggih istilahipun mengajak pada kebaikan yang sifatnya madhah kaya dene ibadah maring Gusti Allah ngono wae. Ndak usah mengkoreksi dalam sisi perbuatan ekonomi sosial manusia. Sing terakhir wa amma ma'an nafsi kan ya taati sahwataha al mubahata wala yang kodu ila ma yuqarribuha min maulahu. Sing elek adabe teng diri kita ya kuwi awake dhewe memberikan sepenuhnya diri kita, keinginan kita kepada nafsu yang kita inginkan walaupun itu mubah itu. Terus ora cawis-cawis maring perkara sing nyedani maring pangeran. Ya kuwi mau kita yo biasane ngeten Pak. Kita itu sering untuk urusan sing mubah niku los banget Pak. Kayane sampean. Ya apa ya? Ya nyambut gawe nyambene wajib. Kayane ibaratnya ndelok TV, ndelok balan, ndelok voli, mancing. Ya sing ngoten niku apa neh ta? Begadang enten cakro. Enten niku kan mubah jane. Ya ora dosa Pak, ya ora dosa jane. Tapi kan kita sibuk dengan itu untuk urusan niku awake dhewe wis pokoke meluangkan waktu. Waktune disempat-sempat nih ngumpul karo kanca dan sebagainya, nostalgia masa lampau. Terus ora ibaratnya reuni. Ngoten niku yus untuk nafsu kita piknik-piknik, ngoten niku dilanggati. Tapi untuk diri kita kecedak karo pangeran ngoten niku kadang ya segur serapatan ten. Lah itu berarti sampean adabe karo diri niku kurang ngono ya salah Nah, walaupun itu mubah Pak, tapi kita tidak adab kepada diri kita. Fatu akhirul kubata anhu. Lah wae dhewe niku engko iso ngerti nek kuwi jebule salah nalikanipun awake dhewe niku dikeki ujian langsung. Nalikanipun diri kita dengan kesalahan kita yang seperti itu tidak diuji oleh Allah SWT termasuk satu kebodohan. Jadi sampean kudu was-was aku kok tentrem ayem ngene lho padahal adaku mek pengen rapati apik. Iki terus piye terjane? Terus istighfar. Pun ngoten nggih? Nggih. Jadi monggo istighfar dilazimkan setiap hari ya seminimal niku wau. Terus ngendikanipun Gusti Allah wa yastaghfiruna wa bil asharihum yastaghfirun. Wong-wong sing takwa niku napa? Ya kuwi nalikanipun waktu sahur piyambakipun niku banyak istighfar kepada Allah. Dadi sadèrèngé napa sahur niku sampean umpama ora salat tahajud tangi niku ya wis astagfirullahaladzim. Ngoten nggih? Nggih. Itu akhir ya adalah alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.